Sampeyan. Bojoku ora ana gara-gara ning kudu sedina mulai walah untune dikawat. Loh, Malah dikawat. apik, Mas. Ben rapi dikawat. Ben rapi apa iki mau bar magrib menawa lali ora kemu semut tok untune. Dirubung semut. Ngrasakno Kok iso iki lho? do setilah. Mbok apa anane aku seneng kok ya. Lah ngono ki pampriye iki ben rapi, rajin ngono lho untune dadi gak mlayu rono rene. Lah aku merongos lah seneng kok malah gigike genah kok. Lah sampean merongos kono merongos kok piye, Jal? Iya aku tahu terai ngono kuwi. Lah Piye, iya. piye? Enak-enak turu kok ambek aku sesek. Bareng mlek biar walah untune wong loro ki awor iki kok ambekan iki saya-ayoan ngono. Ngono kuwi. Iya wong mangap kabeh kok. Lah iya. Aku nanti rono Dik tak plengakno ngene. Gang sedilu ambek aku sesek neh. Nyapa? Walah Dik gentes sing lirak andik rono Mas cangkem mawor. Oh aku terus balik lho gang sedilu neh kok dadi luwaru cangkemku. Adep-adepan diantem boto kok, Mbak. Kok ora sampean nganggo helm ae utawa bungkus kresek ngono lho ben aman. Wong jane kaya ngono mosok iya turu gak entuk udara. Tapi tenan kok, angger bahas ngrembug bojone Om Julang ki ra ono enteke. Gak ono. Aku ki malih kelingan pas salat kae lho Om, piye to kae? Salat yo tunggale Rajin lho suwilah salate. kuwi nek salat. Lah piye? Ora pate paham. Lah kok iso? Wong salat ki subuh ki aku warai doa subuh Mas tak warai. Barang Ya wajibe sebagai imam ki yo Ah ngajari. iya, ngajari. Tak Luwih wong lanang. Iya, kowe malah angil warane nek perkara kuwi. Kok iso? Usole fardhu subaktira ke ngatine ngono kuwi. Kok ngangge rok-rok barang rok Karepku iki muni rok ini bojoku krungune rok ke ngatine. Warah-warahno wong angil ora karuan. Ayo monggo Bu Ima. Dene yo. yen mamaja Ayo Mas. Ganjel ta? Ta ganjel. Walah Kapan Mas iki? jreng. Mutung, dagelan kok mutung iki lho. Lah kene tung tata lho kono karek ngenangin lah aku sing mobat mape tuntuku demplah-demplah Sampean ya kandha mandeke kapan ngono. Kowe aja nyepelekke lho. Randang mencolok. Iki ki murite Kaji Ndoyik iki. Mas Jamal ki murite. Aku ora peduli nek kaji ndoyik tek ndoyok. Tek doli. Wae jengleng ya jengleng. Titeni ndoyik kok angger nganu. Kok angger kok geneng lastri aja diono ta iku. Lastri sapa neh? Ono. Jare sawilah ra sida. Suwilah ora ketok wonge. Lah dhek masak ning mburi kok. Masak. Masakne sampean kok kabeh wong iki. Hah, tenane. Wau Bu Suwilah tesih masak. Loh, Bulurah masak lho. mboten no, bulurah mboten no. Wis bar. Lah ya Om, kowe angger jegle kok mesti ra kepeneran obo ben kepeneran lho kok ora tau marem. Piye ngono lho, Mas? Dung tata dandung dang gentak tung ya. Tung. Terus Ah, jreng. Iya. Endi mau Ima? Aku ning kene. Oh iya. Ning isor dhuwur.
Tunggang dang gentak. Ting. Oh, sik urung. Suwe ra dimik iki ketara. Kok dimik piye to? Aku putrane wis gedhe-gedhe. Lah ya wis anakku wis 4 tahun kok. Ayo. Lepas jireng. Lho piye? Kompak to, kabeh do nyauri. Jreng. Sekian dan terima kasih. Yes. Piye? Mulane Kompak banget to iki. Mas Jolang. Buke sayang. Arep jengleng wong tuwa kuwi kudu kon siap dhisik. Lah urung siap kok mbok jengleng ya. Aku tahu apa jengleng suwilah wis siap malah ndek turu kok. Menawa sampean kesuwen tandang gagal. Lah mangkane rak iku nganggo siap barang wis suwi ra ceblok-ceblok. Aku iki gumun lho, rumahsaku sing ngendang ya wis bener lho. Kok mesok kleru neh iki lho. Macange genti macange. Sob aku sing jengleng iki. Jengleng. Oke, yo. Tak ngenteni. Masa aku dijenggleng anakku dhewe? Halah jengleng aku iki ngenteni suwilah Samsura piye. Oh, ngono. Ditonton dimatke iki. Ah. Woi. Oh. Woi. Lawangan iki lho. Oh, piye? Ki aku kok kasil kok jreng karo sing ora kepeneran iki lho. Dang. Sampeyan iki karo aku wis pirang ngewen lho kok ora iso-iso ora kenek-kenek iki mung piye. Dang. Iya. Ya la iki sing rasana. Ya. Sing bener. Ngopo Ejal? Lah iki bocah iki nek Disogok carane iki disogok disogok. nabure bendo apik bendo manuk. delok modele matane roh duit. Ya Piye matane? Roh duit urung kae lho. Sing penak 100.000 lho. Dah gentak ya. Tekan kono. Panas iku lho. Ya. Sithik ya. Aja. Satu saya entuk ngene iki, Dak. Loh, iki wis lumayan penak. Kok mesok kleru Mas aku.
Ya wis terserah kamu lah. Karepem. Sik urung marem. Wis marem mau. Aku lagi berani lho. Bila ingin melihat ikan Ya salam. dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Kok mesok kleru neng lho Mas aku. Lah jengkleng malah metune ya salam. Aku seneng lho Mas, rapi iki mang apik oe. Api apane? Capek gunung kok ya salam. Lah ya marek-marek tengah tinti ya ora apa-apa wong ya dirungokne ya penak Nah, ngono. iya. Penake ora jalure sing ngendangi sesuk busae. Kok busak? Aja dijak. Lah piye lho iki gawan ora dijak. Ngendang rawa. Wih, Jengkleng. udut iki wani udut iki. Wih. Piye udute piye Mletene. Mas? Udute Mas. Udut keluke mengganggu liyane. Iku mau dum-duman ta udute. Lah kok iso ngerti kowe? Panitia. Rokoke apa? Udut dum-duman keluke ngregetno wong. Mbok biasa, wong aku sing udut tukone meneng ae. Iya. Masa wong sampean yo entuk dum-duman lho, muni tukon. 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 Tulisane tak raroh no. Apa? Tulisane LA artine Apa artine? lambuh. Piye to? Alah julang biyen udut ya dieman-eman. Sakler lagi diudut dicecek. Sakler lagi diudut Ben dicecek. awet. Rokok kok dadak ngirit. Wayah corona ra mergawe ora apa.